Kaya apa
Jos bapak kesor jajanan lele wong bagus jos sirgo panggosir sirgo panggosir sirgo panggosir sirgo panggosir gono sakola lele jos jos woyo woyo sar gotong sayur pacek papalan cai mono lele banget ya kaya ngopo ngopo wong kowe lara lele ya ya buka buka lele ya ya rambut panjang buka buka lele ya ya kapan nanti ketemu pada dewekan abang maning ora luntur sing ijo lontore bocah sing duwe bocor tau mulih pantes disawang lanang lan wadon sing manis sesame ora semune gawe bunga mendagane yen lumaku ring-ringan mangan baru senggol-senggolan bangkok warna kecipir biru kambange rawe-rawe wong bagus kasih tekane paripurna Sekar Jaya Kusuma amung siji sing dadi senenge ngati medhak-medhak supaya tidak konangan jagat anak wong bagus terus satine